mengingkari janjiku. Eh langsung nae wong desa penyanyi piyen neh. Yo ra iso. Apa gabung ser apa payu-payu. Gagas corona. Arep kerja-kerja apa? Aku jagung ya jagung panen cek enom jagung. Ah, ngene. Mumet nih. Ngene iki jopo lho. Wah, kesone abet ae. Apa ben aku nang kene lho. Bung sae lho. Oi. Ino. Oh, oi, aku nang kene. Lah bung sae lho. Tah, gomek ra mengko. Tau udan iki wingi. Ah. Kowe nyapa kok karena gembras dhewe tak rumone. Ya bet gagal corona, bingung aku ya iki. Kowe aku wedi lho bet mereka corona iki. Ora wedi wae. Wedi wis rasa wedi. Aku ndiki roh di Facebook ubate. Apa? Ya murah. Apa kowe bet? Sabun Dettol. Kuwi gunane piye? Pama. Oh. Dondek sik. Gunane dipama iku anu, pama. Dadi sik. Buka. Buka. Didelok ngene ta. Oh. Terus dipama. Dipama. Piye? Jenenge obat kok, lagi ya gula. Ya jaremu men anti corona. Iki njok ning Facebook niki obate. Obate ngono kuwi. Oh, alah ngono kuwi to. Enak sing cae, cukup hincar apa piye kari ngombe. Enak ndi sing cae karo kenaan bet. Kira-kira kena sing cair kari ngombe kok, kari pahit to. Obat kok ya genah pahite to. Aku pengen mari ora kowe? Ya pengen mari kok corona ku lho. Iya, ngombe. Napa to kok? Bet. Bah, nyuwe kok bonsai corona lho. Ngomongi corona kok kok bingung dhewe ya. Dodok. Nek setan ora iki bonsai ku. Ora neng, licet yo ora, aman. Tak juri kawat iki lho, dingin. Nyapa mbak sapa iki? Mbak sapa? Corona lho, nung masa batu kon ngombe iki dental karo kon ngombe cair. Sapa jadi dhewe? Abet ya? Kok romo kon dhewe? Kok Facebook. Kok Facebook? Pak, Pak, iki mang biar praktek nol sik. Buka ngene kon buka omong iya ta. Terus. Lah bar iki kon ngelet kon ngunyah. Heeh. Iya. Kuwi tangkep ki pahit. Ngene lho, wis tak omongi to. Kok dadak ngurus corona. Semoga kon ndonga ae. Karo Gusti Allah njaluk ilang ineh ngono iki. Amin. Amin. Kowe iki tak omongi to karo Tole karo anu iki kowe iki. Tak kon ganti bonse-bonsene iki entuk gati yo hidung rata. Informasi sing genah ora usah ditiru, kudu dipraktekne. Nggih, dipraktekne sing enak ae, sing enak nyatane ngono lho ya. Siap. Sabun iki nggih ibaratnya nggih kebutuhan luar lho. Iki. Ini iki ora ngemut ini ramari mencegah corona malam untuk mati malu ya sopo sing anu sing anu apa jenenge sing repot tonggo teparu keluarga wae kok sabun dimut ditol cair diuntal dodol sembarang amu kabeh yo laisane jaga kesehatanku yo ndu mati nunggu ben sore yo wayah salat yo salat kesehatan iki penting duwe iki nomor loro sebenarnya kesehatan ku nyambut gawe cocok ora cocok. Yo action. Wes ngono lah nyawang desa nyanyi. Nyanyine urung nyanyi. Ngene iki apa gedung se yo cek corona. Arab buruh yo cek. Corona. Apa nek menang lho, Bok, Bok? Wes. Ngendar corona sisi-sisi. Wes. Tung wes. Absunata sing ewe bingung gak iso ketemu dulur-dulur wedi corona.